Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah saha para guru ingkang kula hormati, ugi dumateng para siswa muda-mudi ingkang kula tresnani. Keparengan ing mriki kula badhe matur wonten ngarsa panjenengan sami minawa panitia pengetan tanggap warsa kamardikan RI ingkang kaping 75 Surya kaping 17 Agustus 2020. Ingkang sepisan kula mujubaken puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Ingkang sepisan kula mujubaken puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang murbeng agesang dene panjenenganipun sampun kersa paring kanugrahan dumateng kita sedaya bangsa Indonesia. Ketada ing dalu punika kita sampun dipun keparengan makepal kanthi wilujeng ing papan punika. Saperlu sami lenggah tirakatan ing dalem 17 Agustus punika. Kaping kalihipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan awit sedaya warga SMA Negeri Tunggal Sedayan sampun sami kepareng paring penyambutan. Sampun sami kepareng paring pembantu punapa kemawon dhateng panitia. Murih sagedipun kalaksana mahargya pengetan dinten kamardikan RI ingkang kaping 75 Surya kaping 17 Agustus 2020. Susunan acaranipun inggih menika pambukaan. Susunan acaranipun inggih menika setunggal pambuka, kalih nembang sesarengan tembang hari kemerdekaan, 3 sambutan kepala sekolah, sekawan sambutan ketua panitia, gangsal nembang sesarengan tembang bendera kita, 6 piwaosan puisi, 7 piwaosan tungo, 8 penutup. Kados sampun kawuningan dening para rawuh sedaya, bilih rikala tanggal 17 Agustus 1945 kita bangga Indonesia sampun kasil uwal saking blengguning penjajah. Kita bangsa Indonesia sampun kasil uwal saking blengguning penjajah sarta kanthi pangorbanan rah lan waspa ingkang boten sakedhik. Para pemimpin kita sampun kasil maosan teks proklamasi kemerdekaan RI dhateng sadening buwana saengga sedaya bangsa ing manca nagari sami mengertosi. Bilih sampun lahir satunggalih negeri enggal ingkang nami Indonesia. Ing dinten benjang enjang tanggal 17 Agustus 2020 nagari kita Republik Indonesia jangkep 75 tahun. Awit saking punika ing tirakatan dalu punika kita sedaya badhe sesarengan lelenggahan saperlu mengerti dinten kamardikan kita. Saha sesarengan nyuwun dumateng Gusti ingkang akarya jagat. Mugi-mugi pengeten tanggap warsa ingkang kaping 75 punika mangke saged lelaksana kanthi wilujeng. Saka
sapanggilipun nagari kita Republik Indonesia pinaringan Rahayu Widodo nirbaya nir ing sambedika tebih saking paramuka pinaringan tata tentrem kerta raharja saha nayaka pangembate praja pinggo saged manuntun bangsa kita dumateng ancaning revolusi inggih punika wujuding bebrayan ageng adil lan makmur sedaya bangsa Indonesia. Awit Titi Laksana sampun tunggap ing kalamangsa ingkang kamtentokaken pramila kanthi ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Tirakat punika kawiwitan. Titi Laksana awet Titi Laksana sampun janggep mangsa ingkang katemtokaken pramila kanthi ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Tirakat dalu punika kawiwitan. Salajengipun mbok bilih wonten sawetawis kekirangan ingkang saged ndadosaken kirangan renaming pangalihan mugi kersa paringi kathah kirangan atur. Kula namung saged nyuwun agunging pangeksani ing wasena mugi keparengan lelanggahan kanthi mardikan pengalih sarta panutuping atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.